Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini kita akan melanjutkan pembahasan dari kitab Safinatun Najah. Dan sekarang pada pasal menerangkan hal-hal atau perkara-perkara najis yang bisa berubah menjadi suci. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'ata alaina min barakatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun alladhi yadhuru minan najasat thalathun. Faslun ayada faslun utawi kiku fasal suci alladhi utawi perkara yadhuru kang bisa suci apa alladhi minan najasati bayane pira-pira perkara kang najis. Khabare alladzi yadhuru minan najasat iku salasun ana telu. Al khamru rupane arak. Al khamru rupane arak idza takhallalat. Endang nalikane berubah dadi cuka apa khamr. Binafsiya kelawan awak dhewe ne khamr. Wajiltul maytati lan lulange utawa kulite batang idza tubigo endal malikane disama apa jildul maytah wama lan perkara sora kang dadi apa mahyawanan iku dadi hayawan. Jadi pasal iki nerangno tentang perkara-perkara atau setiap hal yang bisa berubah menjadi suci. Setiap hal najis yang berubah menjadi suci. Ning kene disebutno ana telu. Jadi hal-hal atau perkara-perkara yang dihukumi najis pada asalnya, tapi karena ada suatu keadaan, ada suatu faktor, ada penyebabnya, perkara-perkara tersebut bisa dihukumi suci. Ning kene disebutno ana telu. Sing pertama khamr. Utawa biasanya wong ngarani arak. Jadi sing dimaksud arak ning kene iki kullu muskirin. Jadi setiap hal yang memabukkan ketika hal tersebut berubah menjadi cuka. Jadi ora kabeh hal memabukkan ku iso berubah menjadi cuka. Contoh kecubung misal. Kecubung kuwi kan termasuk kullu miskirin. Tetapi mergo gak iso berubah jadi cuka, jadi ning kene gak termasuk sebagai alladzi yadhuru minan najasat. Nah, mulane ning kono dikoyiti ora kok al khamr tok, tetapi ana kaya idza takhallalat binafsiha. Idza takhallalat. Jadi kok ana perkara yang memabukkan, tetapi perkara tersebut tidak bisa berubah menjadi cuka meskipun dengan sendirinya, meskipun dengan bantuan apapun atau dengan sendirinya tetap bisa berubah jadi cuka. Ini gak termasuk al khamr. Jadi yang dimaksud alladzi yadhuru sing pertama itu kullu muskirin, setiap hal memabukkan yang bisa berubah, orang yang bisa setiap hal memabukkan yang sudah berubah menjadi cuka, sing wis berubah jadi cuka dengan sendirinya. Nah, sedangkan hal-hal yang bisa merubah yang berubah menjadi cuka dengan sendirinya itu sing iso mung arak utawa khamr. Idza takhallalat bi musahabati ain. Lah nek mau kan ana kaya ana batasan ketika maksudnya arak kuwi kudu berubah jadi cuka dengan sendirinya tanpa ada campur tangan apapun. Jadi kok misal ono arak misal ya.
ono arak dibeno ben dadi cuka. Terus pada saat pas prosesnya iku kecampuran misal watu, kecampuran hal-hal yang tidak berdampak pada perubahan. Jadi arak ning kene iku kudu murni berubah dengan sendiri. Kok ono hal yang dapat merubah arak menjadi cuka, kok misal ono bahan kimiane ben cepet ngono, kuwi gak oleh. Lah, terus pada kasus ketika hal yang mencampuri itu tidak dapat berdampak, kok misal kecampuran watu, keceblokan watu. Lah, meskipun watu itu gak berdampak pada perubahan menjadi cuka, tetap gak dihukumi suci, gak iso dihukumi menjadi cuka murni. Jadi arak sing berubah menjadi cuka kuwi kok kecampuran watu lah, iku tetap dihukumi arak, dihukumi najis. Jadi gak iso termasuk alladzi yadhuru minan najasat. Yang kedua ana wajildul maitati idza tubiqa. Kok misal ana wong duwe sapine mati. Lah, kuwi kok saumpama wong sing duwe kuwi eman ape digua atau ape dikubur, iku oleh dijupuk kulite. Dadi lulange iku entuk dilulangi, entuk dijupuk. Terus ben suci iku disamak. Jadi kan pada hukum asal batang itu kan najis, termasuk kulitnya kan ya najis. Kulit bangkai itu bisa suci ketika sudah dilakukan penyamaan. Nah, penyamaan itu gini, pembersihan bagian zahir dari kulit tersebut dengan hal-hal yang kasar. Maksudnya kasar itu sekiranya hal tersebut bisa membersihkan, iso ngosoki lah gampangane. Kuwi jenenge nyamak. Meskipun kok nganggo perkon najis, kok misal telek manuk. Misal ana telek manuk. Lah, selama telek manuk ki mau iso dinggo ngresiki, dalam artian dinggo ngosoki kena, iku oleh dinggo nyamak. Terus hukume batang sing disamak ki mau piye? Hukume kulit sing disamak iku piye? Dadi dihukumi suci tapi gak boleh dimakan. Kok iso ngono? Mergo pada kasus kulit batang sing disamak iku sing berubah suci iku bagian luar. Jadi meskipun disamak iku sing suci bagian luar ya. Bagian dalam tetap dihukumi najis, tetap dihukumi barang. Jadi gak iso dipangan, gak iso dimasak. Beda nek sekedar dinggo lemek kuwi iso, dinggo lemek salat iso. Mergo secara zahir kulit batang ki mau wis suci. Tapi nek dinggo klambi, kayak misalkan ono klambi sing terbuat saka kulit. Lah, kulit saka batang sing disamak iki mau gak entuk dinggo klambi mergo bagian dalam atau bagian batin dari kulit yang disamak tersebut tetap dihukumi najis. Jadi nyamak kuwi pada hakikatnya hanya membersihkan bagian zahir. Gak bisa membersihkan bagian dalam dari benda tersebut. Ana sebuah catatan ning kitab Safinah ini, al hayawanu in kana ma'kulan la yajuzu dabhu illa lil akli. Kok kan dek mau batang kan kulitnya iso dijupuk entuk dinggo dengan syarat ketika kulit tersebut telah disamak. Terus ning pada kasus ketika ada hewan, kayak misal
ketika ada hewan yang bisa dimakan sing iso dipangan dagingnya, kayak misal sapi, iku hanya diperbolehkan disembelih. Jadi hanya diperbolehkan disembelih ketika akan dimakan. Maksudnya ngene, sapi ya ora sapi tak, pokok kewan sing iso dipangan dagingnya, sing halal dipangan dagingnya iku gak entuk disembelih kecuali nek ape dipangan. Jadi kok misal ape dinggo apa ya? Dinggo pakan pitik misal. Ono sapi dibelah iki ape dinggo pakan pitik iki ora entuk. Mergo hewan-hewan yang halal dimakan dagingnya itu hanya boleh disembelih, hanya boleh dipotong, hanya boleh disembelih mau ketika daging tersebut akan dimakan kita, maksudnya dimakan sing nyembelih, dimakan wong-wong, ora kok dimakan kewan. Kok disembelih mergo dipakakno kewan iku ora entuk. Tur gak entuk njupuk kulite. Jadi hewan yang tidak disembelih, hewan yang boleh dimakan dagingnya itu tidak boleh disembelih kecuali akan dimakan. Juga tidak boleh disembelih kecuali mau apa dijupuk kulite tok iku ya entuk. Kudune memang akan dimakan ngono maksudnya. Jadi gak entuk sekedar nggo pakan pitik, nggo pakan iwak lele misal ora entuk. Wa ma syara hayawanan. Terus yang ketelu ning kene ana hal-hal utawa setiap hal mbok iku perkara apa pokok najis sing berubah dadi kewan. Jadi sing ketelu sangka alladzi yadhuru minan najasat iku kotoran, pokok perkara najis yang berubah menjadi hewan. Misal ana telek sapi, teletong misal. Teletong itu kan secara hakikatnya iku najis ya. Tapi mergo beberapa saat kemudian mergo dibeno terus iku suwe-suwe iso dadi zat utawa dadi uler. Nah, uler iki mau dadi suci. Dadi hewan sing terlahir dari kotoran, yang terlahir dari perkara najis. Setiap hewan yang terlahir dari kotoran hewan iku dihukumi suci. Meskipun kuwi terlahir dari najis mughalladhah. Kaya saumpama ana iler asu ning lantai misal. Ana iler asu ning lantai. Wis suwi gak diresiki berubah dadi zat. Iler iki mau berubah dadi zat. Lah, zat iki mau dihukumi najis. Kenapa dihukumi najis? Mergo zat iki terbuat dari perkara najis. Jadi setiap hewan yang terbuat dari perkara najis, meskipun itu najis mughalladhah, itu tetap dihukumi suci. Teng kene ana tambahan saking Imam Asy-Syarqawi. Beliau mengatakan bahwa hal-hal yang bisa suci, hal-hal yang najis, setiap perkara yang najis itu bisa berubah suci, bukan hanya 3 hal. Jadi Imam Asy-Syarqawi ana nambahi ning kene ana ndak sing berubah dadi pitik misal. Kan endok kan secara hukumnya itu kan menurut Imam Asy-Syarqawi ini kan najis, tapi mergo berubah dadi pitik iku
dihukumi suci. Jadi setiap perkara, setiap hewan yang berubah dari perkara najis, yang terlahir dari kotoran, yang terlahir dari perkara najis itu bisa suci. Maksudnya Imam Syafi'i. Mungkin cukup sekian dari saya. Kurang lebihnya atau mungkin terdapat kesalahan dalam penuturan atau mungkin dari penjelasannya, mohon minta maaf dan mohon untuk disaran dari panjenengan. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.